Jadi ngeten nggih kula terangno nggih masalah madzhab ahli sunnah nggih. Sampeyan aja terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau tahlil mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa ndak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan ndak itu perdebatannya napa? Mukmin sing murtakibul kabira napa? Mukmin sing murtakibul kabira. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa ndak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzibi. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nek wis kadung bener diridani Allah, niku sifate ora tahu salah. Kula baleni malih nggih. Wong nek wis bener diridani Allah, niku sifate ora kok gak tahu salah iku ora. Nek Allah seneng kowe, iku statusem wong-wong sing liyukaffirallahu anhum aswa allazi amilu. Engko amal elek iku ndelalah didadekno di sepuro sinten? Allah. Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misalnya ngeten, sampean ngobet wae cah wedok. Cah itu seneng banget kowe. Sementing ke komitmen aja zina. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an langsal Gus. Jawe langsal yo aja takok ngono. Tapi nek kowe kasil jawe tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa gedhe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong seneng cah wedok banget. Tapi dia ini sukses ninggalo napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalo jawe lho to SMS-an misale. Tapi kok jumni halal lho yo. Wong kula ora muni halal kok mbok riwayatno halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro iku apa alladzina napa mboten niku intastanibu kaba'ira ma tunhauna anhu iku kafir angkum sayiatikum. Nek kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku di sepuro. Misale kula guweting ruhin, maksimale kan mateni. Mateni kan dosa gedhe tak hindari, mau ngenyethok bocah kriting ndek. Lah iku yen yo dosa ngomentari niku kan tapi luwe apik timbang gedeng diimplementasekno membunuh. Jadi misalnya gedeng wong, opsi tertinggi kan mateni. Misalnya gak mateni bacok sikile atau bacok tangane kan berat. Wah iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Lah iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa, tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nek diomongno dadi udun. Nah, akhirnya ngrasani. Kiai-kiai anggere mbok tamoni critakno lawan politike mesti ngrasani to ora? Rasane. Mergo nek dimpet ya dadi udun. Tapi ku luwih apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini, roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek ono MTQ dikritik. Yo ngrasani tapi apik niate. Lah kok sing seneng MTQ yo ngrasani kiai-kiai sing kaya kula. Wah, wong kok gak gelem siar. Quran itu buta siar, wong Islam buta siar. Wis sakmene lho pokoke. Ikan yo rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santetan ngono maksudnya. Lah iku disebut apa? Intajtanibu aba iromatun hauna anhu insyaallah nukafir angkum sayiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, niki penting kula atur. Mergo critane ngeten nggih, wong nak bakate saleh, mabuke nang masjid. Bodoni yo santri, mergo dekne ora duwe kanca geng. Akhire korbane yo santri. Mergo dekne bodoni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali santri. Akhire si korban bodoni yo. Ya kula kiai bodoni wong yo bolak-balik. Tapi kula ora tau sambat, pancen jatahe mun kadang-kadang kebodhon yo jatah. Sampeyan kula critani zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng putih-putih wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dik niku sampe nak ngundang kanca-kancane niku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah kasiron. Dik niku senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki guyu. Kancane ra undang dolah tapi lho. Iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki mboten. Masjid Kanjeng Nabi. Ngefly.
Anggere takoki kowe kok fasik kok ora ning terminal ta dalan ning masjid. Aku nak ora nabi ku ngeluh. Tapi ojo minum gak ngregani nabi. Aku tak minum yo ngeluh. Angel gak? Akhirnya singkat cerita, nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri ku gak ada batasnya. Gak ada ukurannya. Memang di Quran gak ada. Sehingga kadang nabi yo jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bil jaridi wan ni'al. Ini sing khusyuk-khusyuk ngrungokno hadis iki. Jarid niku napa? Apa kan pelepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Dadi ana sahabat sing saleh-saleh ku ditabuki mbek sandal, kadang ambek. Tapi bariku yo ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Dadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar ya mal'un. Pokoknya di kuiku khimar, kuiku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu. Kami ini mal'un, orang yang dilaknati Allah. Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulahu. Itu dalil ahli sunnah. Kamu jangan melaknati dia fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini, falam yukhrijhu bil maksiati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ngene, kowe ora cah wedok iku eling terus nganti 2 jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ora eling mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok gawan nafsu yen gak bakat wali. Paham ya? Akhire eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nama maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan macam. Misalnya kayak anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane duwe jadi dibagi jatahe anak yo ono jatahe. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anak yo jek roh. Kelas pirane yo jek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku lho, jek ora ora. Ije, tapi ora iso lali rondo iku luwih anyar misalnya. Nah, yus ngono iku, selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ndi ya? Akeh dhuwit. Kerja ya demi dhuwit, ngamuk bojo ya demi dhuwit. Bariku mbok tabung. Ning bang ono, ning plisiran lemari ono, ning ketu ono. Ning ketu sing lemari ya eling. Bareng dhuwur pas pergi lali aku jebule wis mentek wektune dhuwur. Terus kowe tak sip, wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti ini. Apa iku personal kita iku dhaif, napa kita niku dhaif. Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan Rasul. Jadi wong mabuk, kunane kuno wong mulane kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkiri seneng kiai. Lan cara kula ora masalah ono wong ra salat nekani konser selawatan, cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan seneng. Nek menawa awal untuk hidayat. Nek ki fikih komentar, apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani selawatan, ra salat terus jalur hidayate kon diye nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Hidayat. Seneng kok komentar. Ora melok dadi pangeran kok geger. Jadi kalau baleni malih, mulane teng mriki angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, ku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzibi. Dadi dosa fasik sing sebab kekafiran lan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Tenak fasik-fasik kaya kowe iku ora ahli neraka, mok liwat kecemplung, tapi orang nganti penduduk asli no. KTP-mu tetep swarga. Piye-piye ke putune Nabi Adam, mbahmu iku ning swarga. Kowe mbun neraka iku berarti ora marisi mbahmu. Wong mbahmu iku ahli napa? Swarga.
Dieling-eling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humunar. Iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzibi. Niki eling-eling penting kula aturno. Mulane mak isu nate zina. Bareng dihukum Kanjeng Nabi di rajam jari sahabat-sahabat Ma'is iku dosa kok gedene ngono. Nabi duka umpama tobaté Ma'is ditimbang mbek tobaté wong sak donya iku jek dhuwur tobaté napa Ma'is. Mergo ndekne mengesahkan nyawanya hilang demi tathir disucikan liwat rajam. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nah ndekne jek mukmin. Umpama ndekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiang napa Islam. Tapi wong-wong Khawarij itu kecangkeman, angger dosa kafir, angger dosa kafir. Mulane masyhur ono wong Khawarij ketemu wong alim. Wong alime tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir? Yo kafir ya. Bareng wae salat. Ayo salat. Gak salat kafir, salat bareng. Akhire yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij, iya ya. Coba wong Khawarij saking gobloke wong darani wong ku kafir, tetep dikon. Mana ada orang kafir wajib salat. Aneh karo wong Khawarij. Anu ku goblok mau. Kenapa goblok? Mergo khusuk. Mulane khusuk nyen kasus ning dunia ilmu khusuk ku kasus. Kok ora tau mikir wae ora informasi ku setuju. Dadi kula baleni malih, sampean nak ngaku ahli sunnah ciri khase napa? Mboten ngafirno wong sebab nglakoni dosa gedhe. Kenapa demikian? Ini rungono tenan, awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna huwal haqq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh qailnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Sama saya kita bedhei. Kalau bolak-balik ngaji nek lali ya kebangetan. Siji tambah siji loro itu absolut. Rektor Al-Azhar yo muni loro, lonte sing ning Doli yo muni loro. Paham nggih? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al-Azhar. Lonte takok isik. Lonte, siji tambah siji piro? Loro. Terus rektor Al-Azhar muni 5. Bener kembar ambek lonte. Ora iso, kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK yo muni. Sing ngaji tafsir jalane yo muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giyetingi yo muni loro. Karena kebenaran absolut. Lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam soleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane Allah. Iki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah, senajan tau zina tau maling jawab Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling ya darani Allah pangeran. Sing soleh ya darani ya. Mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Koyok loro tambah loro papat. Rektor Al-Azhar muni papat, lonte yo muni papat. Lha iku lemane Khawarij itu ra iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentare wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika sing oleh ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saiki sing oleh ngakoni srengenge Padang. Misalnya ana lonte petakoki utawa copet. Dik srengenge Padang terus kowe wong alim ben beda mek lonte. Peteng. Yo alim sarap. Nah itu yang disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Barang hak wis nyata lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ana. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapapun. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar, meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor, sama saja. Semuanya ngomong kebenaran absolut. Sehingga kalau begitu orang zina, orang maling, orang koruptor ya sah muni la ilaha illallah. Maksudnya Nabi wa in zana wa in saraq. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Kocok kok memahami hadis ngono goblok ora barbar. Orang ngono. Maksudnya orang kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Kebenaran absolut itu sing ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh ngomong. Kayak siji tambah siji loro itu. Presiden yang muni loro, menteri yang muni loro. Bandar narkoba yang muni loro. Lah saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eling-eling. Mulane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu
wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikat. Mulane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr As-Sudi min Muhammad Rasulillah. Jadi Suhail, ojo tulis Rasulullah li-ali. Ngaku ora ngakoni nek dene Rasul. Nah aku ngakoni dene Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku cara aku Muhammad ka Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan nak Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kode Sidina Lili hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng. Mbok hapus ra mbok hapus, aku tetap Rasulullah. Gak ono gunane tulisan iku. Paham ya? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah, senajan tuh tulisan aku Rasulullah itu dihapus. Lah ini karena kebenaran absolut coba omongno cek ora iku enteng wae. Nah, mulane kena dadi wong saleh iku sing mandek independen. Alamate wong saleh bahagia mbek Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman mbek Allah. Wong saleh dibagian ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentari elek susah aku. Oh, saleh amatir. Saleh sing cek latihan ngono. Paham ya? Ini penting kalau tahu. Jadi dosa gede ini dosa itu ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan Rasul. Lah ana ana wong ngombe arak yakin arak iku haram, ya ora kafir. Lah nek yakin arak iku halal lagi kafir. Mergo dekne mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma, ngalalo barang haram sing harame ijma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gede muk fasik. Iku ana aturane ning gone napa madzhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Ini penting kula aturno mergo sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi napa kafir. Berarti sak donya iku kafir kabeh. Mergo ora ana wong ora tau dosa napa gede. Ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gede. Nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu napa asar. Mergo zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entek wektu napa isya. Mergo maghrib isya kena napa dijamak. Tapi nak kodok subuh gersrengenge metu wis. Niku oleh dipateni nek cara fikih. Nah, tapi ra yo entek pondok-pondok. Wong sing tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok ya to. Wong seminggu do kodok ping pindho ping telu. Ora kok setahun pisan. Kowe kodok mira kan dhisik mondok, ora iku kowe. Saking lali. Saking oke lali. Iki nek cara fikih halal darah. Ya entek no mate sambo. Mulane khawarij iku mazhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij, syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam dawuh Imam Nawawi cek muni kowe perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang mbek Indonesia iku muni perang mbek wong Islam. Wong khawarij nak perang mbek kowe muni darani perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darani kita iku Islam. Wong khawarij nak perang mbek wong Islam darani perang mbek. Mulane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Ini disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min jahilun mutanasiku. Jadi gede-gede ini kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman fatwa. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Dan terus rasa aku bingung nyatane saiki gubernur wedok misalnya. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut ku sapa kowe salat ora dipimpin wong wedok ya lha apa ya apa pikir nemen-nemen. Ben aku wis nglakoni donya, bingung kok wis donya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan wis do iso kan udah diutek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane kok aja geman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, rapati tau salat iku aja bonot. Khawarij itu carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisan, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200.
Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu ma'benal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu wedhus antarane ning kandang itu diputerin apa? Gunung itu spek cung. Singkat cerita ada wong Khawarij. Niku sholat terus. Bathuke yo ngecap. Tapi juga ngecap wong liya, bathuke ngecap. Ya jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku wong Khawarij iku ya jenggoten. Bali cobaan nggih sunah Rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo cobaan. Malane ibadah biasa enak nek meyakini coba sunat ya coba, nek meyakini jenggot sunat ya jenggoten. Tapi ora usah kecangkeman. Mergo ora iku wong ra saleh sing jenggoten ya akeh. Tugale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban yo. Ya biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa? Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang wong liya aneh wong zaman akhir. Jumatan arang-arange bareng nganggo minyak terus sing ra minyakan. Oh, lah moro masjid ora minyakan. Lha kowe minyakan lagi pirang dino. Nah, ape minyakan wae. Dadi boyo dilatih to nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus bareng krungono pembagian ndak adil protes. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad ikdil. Muhammad kuwi kudu adil. Orang yang sudah lama Islam tidak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhu. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM kaya kue barang itu, nak se-Islami suwi kudu untuk akeh, nak Islami anyar kudu untuk sidik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya Nabi. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ngene loh, wong-wong sing Islam suwi iku senenge Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata kei duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam tuh ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Qulubuhum. Ini logika nubuah. Jadi kayak aku mesti nak di duit, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islamnya wis suwi ngaji wis, mestine ikhlas. Dene orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan nak sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong iku menerima penjelasan Nabi, gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar tadi masyhur itu. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqa sahmi minar ramiyah. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umatku. Lah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Tidak ngrasani wong muslim senenge ra karuan. Jangan ngrasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik itu jangan ngrasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nak be kiai. Rasani lho kakoan kok ngono. Lare Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh, ana kiai di mobil loro jari kedonyan. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha dosane kiai. Lha iku ketok anak kita iku difadil kiai di mobil loro dirasani tanggane, kiai kok kedonyan. Cina di bis 10 ora di. Padahal dia ini pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tetapi wong ini ora tau mikir. Dia ini pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Nah ana kiai kedonyan sithik kiai kok kedonyan kiai apa? Ya kiai menungso kok biasa wae ta. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani mesti dene riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok digo kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono semangat. Karena ndak ada ilmunya. Napa enggak ada ilmu?
Nah, ini yang saya khawatirkan pada sampean sedanten. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathi Mekah itu sahamnya sama. Diprotes oleh Umar, kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathi Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah, yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning donya ya padha anggere pegaweku ya gajine padha. Ini cara berpikir nubuah. Paham ya cara berpikir nubuah? Nubuah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sampean tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi? Gak jawab mawon. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi. Memberi. Disebut Ansorullah wa Ansorur Rasuli. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor gak dikasih sama sekali. Ada satu dua enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil, kita yang nolong lama enggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cong, kowe iku biasa dadi pahlawan, yo wis dadi pahlawan terus wae, gampangane ngono. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lha itu nubuah beda LSM. Nak cara kowe pikiranem kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi itu transaksional. Nak nulungi suwe untuke bocah kok gobloke ngono. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwe, nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti statusmu pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan Rasul. Kowe seneng dipangkat ngono. Mau asor nuwangis pun boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Mung kowe bejo ketemu aku tak didik. Iki kowe mbok mandi mbok ora yo ora roh. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir, kadang-kadang mbak Allah ya diparingi sugih. Mergo Allah ku seneng roh sujude, kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha sugih, bocah kok gobloke ngono. Wah angel Islamno kowe angel. Dadi iki Islam sing bener maksudnya. Nah Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kalau latih. Uangku dilatih pikiran nubuah. Ini kan masyhur. Hadis ini masyhur ya. Namun kalau nggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hazirah itu kubah. Barang dikumpul kabeh. Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, amun dipenggali. Ini mulai wedi. Terus kayak ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Niku ya Rasulullah, kita bareng model bagi-bagi ini wong Ansor kok jenengan kalah no. Dengan disikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei unta bar mulai, yen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji an-nasu bisyaki wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digawa wedhus mbek nggawa aku. Wah, gue mulai jenengan nangis gempon kayak kano kabeh Nabi itu. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa mulai tiang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikai dhuwit mulai, dikai wedhus mulai. Lha untuk wedhus kok mulai? Mestine mulai nak bar entuk Kanjeng Nabi. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe dicak dalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai dikai mangan. Cak daleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai.
Cah dalam awar kiai ini terus untuk ilmu ini untuk mulangi mesti ini luwih rido ngomong untuk daging lah kowe untuk kiai ini mulang subuh wah akhirnya Ansor nangis Rodina ya mereka nabi dia perbandingan mereka sausé tak kei wedhus sapi iku mulai kowe mulai ku nggawa aku mara Madinah wa tarjiuna antum bi rihalikum ma Rasulillah nangis wong Ansor masyhur hadis. Ketika orang Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya war kowe. Terus Nabi kondur teng pundi? Madinah. Wong-wong Mekah wis cuek bantuk sapi wedhus. Lah wong iku menawa sing terus akhirnya nglahirno wong sing gedeng kita ya mulane aja kaget. Lah nek ana wong Mekah ora ndok Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku jan wis wae. Tapi ki sensitif, tapi tak omongno bener dadi. Oh ya bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ndonga Allahumma arhamil ansor wa abnaal ansor wa abnail ansor. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa Al-Ansori, Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al-Ansori, Imam Qurtubi Al-Qurtubi Al-Ansori. Mergo dekne bangga mbah-mbahe sahabat Ansor. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan. Tuh teko eleke ngono. Itu udah heroik, napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat kula. Mergo aku kuat kowe ora kuat. Sajane misalnya aku meniru Nabi Mustofa misalnya loyal be aku ora ngarah tak kei apa-apa. Ben terus nulung nganti mati. Probleme dene nek ora ditulung ya mati. Dadi mesti ini ku turun pangkat saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai ku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir peniru Nabi ra waduh. Iku imane pas-pasan. Kene ya soleh ya pas. Wis padha pas-pasane sumume wong nek berdikai yo males ngekeki. Akhire yo terus produk transaksi ya halus dagang ngono ae dadi. Dadi kaya wong buah wak marung halus. Kowe salam tempel 50.000 paling mangan rong piring. Mau marung ya sakmono bae. Mulane jare wong nekani resepsi jare marung apa? Marung halus kan. Lha ora marung halus piye kowe ngekeki 50.000 bareng mangane ra enak tanduk ben padha 50.000. Jadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Tadi kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek roh silsilah aku putu si A, putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman, aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Bali misale bae roh ngenes le yo cung aku wae Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad kondi mesti ngono.